tobat, tobat. Anoman, Anoman. Jarene aku arep tiba yang ing nagari Pancawati Dendo. Dijaluki sawabku kanggo ngusadani para kawula. Kok malah aku ditinggal ing tengahing alas gedhe kaya ngene. Gong liwang liwung. Adoh lor adoh kidul. Peteng dedet. Apa ya iki ta wujute nagari Pancawati Dendo? Kowe iki piye to Anoman? Kok malah bebingung atiku? Kowe nang ngendi Anoman? Toyo iki kok kaya suarane Anoman? Gusti neng son Kusuma putri maan dili. Lolo, kowe iki kok ngendi to Anoman mbok sing alon-alon? Karwaning sang Prabu Rama Wijaya pakuning bumi. Kowe iki kok ngendi to Anoman? Kang Cinitra Nata Yaksa Sato Mahanandang Kingkin. Kuiki saka ngendi to Anoman? Paduka menika menapa mboten kemutan. Duk nalika semanten kula metingklang wonten Witing Nagasari. Sinambi ngraket tetembangan ingkang kula aturaken kados kula wau. Cepet-cepet aku kelingan. Neng sing mbok tembangke lak Trijata to Anoman? Mboten. Mboten. Langis paduka. Paduka menika. Sepinten to ayune Trijata menika? Mboten ngasoraken kasulistian paduka. Persasat ayunipun sigar jagat. Anoman, Anoman. Kok kowe iki ngane-ngane lho? Kok ngatur kaya ngono ki piye? Ora nggih kok. Kula menika gumun kalian paduka menika. Kasulistian paduka menika kok mboten telas-telas. Jagat boten wonten papat, bumi mung sawiji. Boten wonten wanita kalih ingkang timbang dhateng kasulistian Betari Sri Widowati. Hus, kok kowe celandaan to Anoman? Mundak nyuda kasatrianmu lho Anoman. Kula aturi nampi katresnan kula to. Kusumayu. Kula menika tresna tuhu dhateng paduka. Wis ora eling kowe Anoman. Cahyane rawang ayu. Hamung sira.
mani ing kalbu. Dewi wani nyedak haus kaya ana man monggo Gusti. Monggo mriki. Sumbar lindu bumi kunjing kumalbuk kuntur katuk kumop kang toloniti musak manoro we dikembang alimbak limbak penyu kumambang. Oh arep layu ngendi kowe tekun dadak nungkak nanti aku ndlosor kalau enggak. Aja tok sengguh. Yen to aku ra weruh sapa sejatine kowe kuwi. Wah, latalah. Mardio. Gembong Poncowati. Raden Senggono. Raden Anoman. Aja aton ngucap. Aja sesumbar kowe. Orang biyen ora saiki.
Cetha yen to kuwi senengane gawe rusak katentremaning liyan. Ngerti ora? Mulo saiki gelar dinyatake sapa Anoman kang sejati. Wadalah. Joge to tak kendangi. Gunjang Kanjeng Langit lap-lap paton. Lirikin sanging. Sika para turat moko. Ayo kene Sumbaro. Sugih tentu bondo. Para ngarsa ra ora ne sonku Sumbarmu manas ati narawurong sontak likong nadyan rangkepo sosro ora bakal sunku mingser
Sopo? Ayo. Membawarno padar saat ini wujud noteng tawang gantungan Prabu Hodo Kumoro. Rait aku. Hei, iblis larat bola bali muyo putih serane ganggu gawe setyaku. Urip ngrekasake wong, mati ngrekasake wong. Ratu pemaling jagat, Prabu Rahwana Raja. Ampuh, ora hidup nganti sak kukuting jagat Dewi Sri Widowati bakal tak labuhi. Yen to Anoman sing adeg-adeg tangah lamun, kowe bisa boyong kusumaning ayu. Dewi Sri Widowati. Pedes elek, parat. Hodiar we. Pengen dadi ketan lho. Upama Membawarna Raden Janaka rak ya iso luwih bagus. Memba dadi Werkudara ya iso. Lah kok trimo pilih dadi ketan? Dadi Kresna patut ora. Ah, boten, boten. Boten sinuwun. Anoman? Nggih, timbang dawuh. Saiki ndi malinge? Pun minggat. Lho lho. Maling kok minggat kowe takon nyekel ora kok. Mbok inggatke iki piye to? Sampun Mas Kuatos dinuwun. Malinge pun kula lebeke kandhang. Malinge? Nggih. Tenane sapa? Ha nggih niku mboten sanes ingon-ingon kula. Ingon-ingonmu? Nggih. Apa Satawana apa piye? Sanes. Menika Ratu Ngalengka Diraja duk nalika semanten nggih. Prabu Rahwana Raja. Kowe adalah jagat. Nah, menika soksmanipun. Heeh. Gurda Yetmo. Lah, kaya mangkono lho. Werkudara ndi iki Werkudara iki? Kowe adalah Koko Prabu. Jimat kepunden kula. Arjuna. Inggih, tindakipun kula ingkang klentu. Sampun suka pandhawa dhateng pun Anoman Koko Prabu. Lah iya ora nduga mono to sing ngatasi Anoman ngenake kautaman kok bakal nyidro lak ya ngono to Anoman. Lajeng kados pundi Koko Prabu anggen kula kedah nyuwun pangaksama dhateng pun Anoman menika. Ewuh kaya ing pambudi menika Koko Prabu. Kowe arep njaluk ngapura. Yen njaluk ngapura wong sing keluput kuwi kudune laku dodok sungkem ping telu. Wah, ampun ngaten to. Sinuwun. Anoman. Nggih kula Raden. Apa aku kudu laku dodhok sungkem luwih dhisik karo kowe?
aja gelem. Kowe mau diloke Anoman si kethek putih. Sowan Taman Sinta dijak mulih. Pancen lakon kula mekaten. Lah menawi sanes Wanara Seta lah kula sinten? Sanes Anoman. Aning kowe lak wis didak siya to kemau. Wah. Wah. Nadian kula mutaing dodo. Alah mutaing Ludira. Alah kuwi lho niku lho dodo karo Ludira niku. Kowe lega. Lepon lep. Ngapa di? Apa ya nomor kudoro kakek kembang karo kakangi? Wi mengku teges sok njaluk ngapura sajake ngono. Tondo minto pangaksomo. Nyoh. Ngepong teke apa jone wae lho. Aku kangen karo kowe. Wah, kangen-kangen apa? Kangen nok ndupak. Kok jado-ado. Ora. Aku tak jejer kembar kowe. Aku njaluk ngapura. Lho, njaluk ngapura ora tenangan sing nuwun. Mau ndak wae kowe sing ora-ora. Njaluk ngapura ya. Ana syarat-syaratane. Apa? Aku tukokno soto wali. Soto wali. Kenes. Sri Kandi. Pripun? Ditimbali ngono kok. Kula wonten dawuh. Sesuk cepakno soto wali. Soto kethek kok mangane soto ki lho. Nadyan to kula rewanda. Menawa gadhah sipate menungso. Terus apa? Campurane ameh apa? Nganggo soto barang. Soto kambangan. Daging meneh. Iki kampanen sik aku njuk ngapura. Iya di ora dadi boyo pengapa. Anoman. Nggih, kula raden. Semono uga aku uga njaluk pangapura. Nanging ngene ya Anoman tak kandhani. Nggih. Kajaba aku minta aksama kelawan kowe. Aku uga nedha nrimo jalaran. Anoman. Sanadyanto dadi wedhus ireng tegese dadi kambing hitam nanging bisa kanggo sarana nemokake garwaku Yayi Wara Sembadra Anoman. Kambing hitam niku kuwi paribasane ngono. Lah nggih niku kapi nek kaya kapi niku saroba nggih. Saroba cemeng. Cemeng kuwi anak kucing. Oh. Lho niku cemeng. Oh cemeng to. Apa duka apa gado to. Aku ya mangkel kok, mangkel karo wong loro ki. Aku sing ngerti nek kowe ki ra luput ning Dipulosoro. Ning mboten maiben, pancen adik kula menika pancen wonge niku bodho. Niku kok pun mangertos wit nalika semanten. Saiki Sembadra, kene. Alah kowe ya ngopo lho. Nganggo peluk-pelukan bareng. Piye kakang? Kowe dicidro kok ya manut wae iki kepiye to? Sing gedhe pangapuramu ya kakang, pikiranku akeh soale gawean. Tak jarwani ya. Ya ngerti aku ngerti. Ilang kabeh. Ilang apalane apa piye? Ngene lho. Tak jarwani. Sejatine nalika semono Wisnu lan Widowati kuwi wis manitis kang sepisan. Ana anggane Prabu Rama dene Widowati manjing ana ing anggane Dewi Sinta. Banjur ana lakon Wahyu Purba Sejati. Wahyu Purba Sejati ing kono Prabu Rama manitis ana ing anggane pun kakang. Widowati ya Dewi Sinta kuwi manjing ana ing anggamu. Ora ketang sithik sira iku kecipratan Widowati. Lah Widowati ki kudune kowe iki lak tau dadi Sinta wis apal to karo andhandananmu kabeh Sugiwa Anoman nganti Anoman Tiron wae mbok gugu kanthi pawadan bakal mboyong kowe kanggo katentremaning praja kok kaya manut men kowe iki kandhani lali kok kakang. Lah kowe dadi Widowati kok dedel men ki piye to? Dedel ngene ya adimu lho. Waduh yang ngene iki aduh yayi kaya rinangkul ki nempet kempet pun sakun.
karo adine dhewe kok. Jagat Dewa Batara. Awak iki ya kabejan. Awak iki kabejan. Ing ngatasé ana wayang nonton wayang lho. Ya toh? Inggih. Janaka Prabu padatan ingkang damel guyon piyambakipun ing malah ndelok. Tur diapit karo widodari loro lho. Ha inggih. Besok kon bantu. Ngene. Yayi, Werkudara Janaka Nakula Sadewa lan Anoman lan sira kabeh. Sembodro Prabu lan Sri Kandi. Iya, Kakang. Pedhut kang hangendhano ning praja Ngamartawa Sirna mulayu padha sesanti. Suradira jayaning rat lebur dening pangastuti, Yayi.